Sedinden, kok sedinden. Sinden-sindenku semua siap gerak. Setengah lengan lencang kiri gerak. Lencang kiri. Tegap gerak. Hadap kanan gerak. Hadap kanan. Maju jalan. Kok iso ora gelem kuwi ngapa? Jenengan ngerjain kula nek aku njelungu piye? Loh, kan kamu kan punya pelampung. Iya. Kok iso? Wong wadon karo wong lanang ki gampang klelepe wong lanang timbang wong wadon. Sebab nggo wong wadon ki nggawa pelampung. Pelampungnya lebih besar nek wong lanang ki pelampungnya cilik nemen ning ngisor. Malah ana bandule nek wong lanang kuwi ana jangkare dadi pelampungnya cilik nemen. Ora seimbang. Lah napa enten? Hah? Napa enten? Ono. Bisa. Ono loro cilik-cilik. Bagian pundi niku? Dadi kuwi, hah? Bagian ngendi? Lho bagian ngisor napa pelampungin. Oh, bagian ngisor, bagian ngendi kuwi? Alah. Apa ini biasanya gandulan lho. Gayane Kak. takon. Aku ki wong sing senenge iki terbuka. Oh, apa terbuka Blak-blakan, ngono apa? Genah lho. wingi kowe wis ngrasani, Mas, Panji Apa? gembiline pecah siji. Wong kae salahe dhewe kok. Oke ya. Oke. Bidadari. Perkenalkan diri kalian masing-masing yuk. Meskipun Mas Mangun sudah memperkenalkan dengan gayamu masing-masing. Ayo. Wes sik kono, sing pojok. Saka kono Bintang sik. film laga kono. Mas saka jenengan sik. Nah, ayo dikenalke. Ayo. Nggih, Sugeng Dalu. Dalu. Nderek tepang. Bapak-bapak, ibu-ibu, Yuk. mas-mas, adik-adik, Nggih. Pak Dembode. Nggih. Nami kula Eni. Eni. Status Disamarkan. oh, disamarkan. Oh. Ora diakui ya. Sudah punya suami belum? Belum. Alhamdulillah. Sudah mau punya suami? Hampir mendekati. Amin. Iya. Sudah cek sound apa belum? Dereng lah. Oh. Kabelnya pedot. Hati-hati, ngecek sound kuwi testing, tetes langsung buting. Jangan ya. Apa kuwi? Jangan dolanan gembili ya. Gembili niku kados napa? Gembili kuwi. Alah wong biasa. Alah bocah saiki kok ora ngerti gembili to ya. Mengko nang omahku nggo gula teh tak ajari. Gembili iki kaya ganyong, tapi ora dawa. Terus Bundere ora nemen-nemen ora kaya Nggih. jambu kae ora. Yo, Ana rambute serawis-serawis ning ora pati rampet. rambutan. Hah? Rambutan. Kerengkepen. terus gede siji mesti kan. Oh. Ini gembili. Apa? Gembili bentak. Kayak sing nyoteng karo mlaku klotak. Penambure pecah. Terima kasih. Terus sebelahnya perkenalkan Diajeng. Nggih nderek tepang kula Fani ning mboten nganggeli. Mboten nganggeli. Ya ora kaya ora goli kok. Lah iya wong wadon mboten nganggeli. Lah ya vanili no dadine. Fani ya ora goli ya. Umur pira, Nduk? Umurmu pira? Umur 19 tahun. Aduh. Iki 19 tahun. kinyis-kinyis, Mas. 19 tahun ki wayahe ngedu. Ngedu apa? Ngedu cara pandang pemikiran. Oh. Asalnya dari mana kamu? Saking Batang. Batangnya ngendi, Duk? Wandi kecut. Oh, kuwi berarti Wandi kecut. Wandi kecut ki ngendi? Wandi kue warung kecut kue asem. Oh, warung asem. Oh, iya. Oh, bocah sambar gelap. Aku kok nembe tau ngerti warung ki basane Wandi. Wandi kecut. Oh. Wandi kecut ki. Sing duwe warung jenenge Pak Wandi. Oh, sing ditepungake untuk selanjutnya. Yuk, ki sok ngendi sambar gelap. Ngono. Oh ampun sabar gelap Ngadeg, Kak. Jenengan kenalke kula wau kan piyai terus. Kula iya. nggih bombong nih kok. Wah piyai kula piyai kok setegel Ya ngene iku iki. indas. Tepungke. Nggih, kula niku Eka. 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 Nawi nama panggilan nonton Sragen nggih kondang kula. Nama panjangnya sapa ning Sragen? Mboten usah sembarangan jenengan. Sapa? Sri Siti Estiati Anjarsari Rita Purwanita Ningsih. Nama panggilan. Kondang. Nama panggilan sapa? Supporter ning Sragen nek nyelak. Supporter. Kak. Apa Kak? Sri Siti Estiati Anjarsari Rita Purwanita Ningsih. Oh ngono. Klambine. Kuwi anake Terus wong piyai jenenge piyai ngene iki. Nama panggilannya siapa nama panggilan? Lah iki mau kok mang. Eka. Iki kok mang
Dalem. Eka ya, nama panggilannya Eka, nickname-nya Eka. Mboten niku nama asli niku nek nambi panggilan nggih wau. Oh, dawa kuwi. Nggih. Kowe jenengmu dawa tapi kowe kok cendhek ya. Biasa. Kowe ngadeg lho, Kak. Dalam ngadeg lho, Kak, kowe. Lah Kak. niki pun ngadeg. Wis ngadeg. Mentok wis ya? Kak. Wis mentok, Kak. Mulane kerep kowe renang ngono lho. Kowe Mumpung- dadi cah Tegalsari mesti dawa kulino renang ini ngono kuwi lho. mumpung enten kali. Heeh, gogoh ngono ya. Terus yang terakhir Ngene, Kak, tak ajari nek tepungan ki lho, dadi wong wedok ki ngene lho, Kak. Maju. Wilujeng dalu ngono lho, Kak. Ngono lho, cah wedok manis maju mundur Aku cantik ngerti. ngono lho. Ngerti karepmu yu. ah, Piye? Wilujeng dalu karepmu ki ngentot ngempet-entot ning mburi. Ben ora krungu entot ning mburi ngene. Wilujeng. Wilujeng dalu nderek kepang kula Eni Lestari menika saking Gunung Kidul Ngayojakarta. Nggih alias Betari Durga. iya. Iya. Mau ora metu ya Mas wi Mas? Ora aja ayo. Ah iya, bakul pecel. Bakul. Ayo. Iki mumpung padha ngadeg kabeh. Nggih. Ngaturake gending pambuka sing giyak. Arep mersake apa, Mak? Aku njaluk tembange gandrung. Heeh. Nggih, siap. Iki sebagai perwakilan perasaan manten kalih nggih menika Diahayu Nur Hasanah sarjana pendidikan karo Mas Sodikin. Sing jenenge wong gandrung iki kaya ngopo to? Sing jenenge wong cinta iki kaya ngopo? Ya ta, En? Nah. Nggih. Kula tembange gandrung tegese kasmaran. Ya. Monggo Mas Adi dipun aturaken kula kunjungaken dumateng para warga masyarakat Tegal Sari Timur. Monggo pun aturaken gandrung. Yuk. Pajul goang. Asik. Yo. Gebuk. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri. Kanan. Iya. Buang
Yang lain duduk, ini masih di tempat. Nah, Nyong Mas. ya. Aku lho Mas, Apa? bingung, aku jan kaget. Eni maju ditirokke gampang. Fani maju ya luwes. Lah kok barenge kake kok kaya gusel aku. Iki maksude iki kepriye ngono lho. Kaya dolanane bocah cilik sing ana batune kaya. Bocah langka Mas pancen. Unik. Unik. Unik engko tak go mulih. Tak go mulih tak plastiki, Hah? lebokke lemari. Heeh, kayak saos. Engko nek anakku teko ae. Kocok. Tak nggo dolanan. Nggih, niki mumpung Nggih. panjenengan kali kula sowan wonten dalemipun Mas Sudi kalian Nggih. Bu Darsini. Niki Nggih, Mas. ngerti apa ora iki sing survei lokasi iki goleki daleme Mas Sudi karo Bu Darsini iki ra ketemu. Apa iya Mas? Mesti Mas Yugo kuwi mesti. Kene takon Mas Sudi iki ra ono sing kenal. Apa iya? Takon Bu Darsini mboten wonten mriki antene Bu Sini. Oh, Bu Sini. Bu ngono. Darsini ora do kenal. Oh alah. Nah, ning alhamdulillah kenyataan kita bisa pentas tampil di sini. Nggih alhamdulillah menika diparingi terang nggih Mas. Alhamdulillah pancen. Iki cedakan ukali iki menguntungkan bagi para yoga besok pagi. Heeh. Nah, Mulane iki benar Mas iki. Mas Sudi iki wis ngomong meling kali kula Mas Mangun. Pokoke idep napa kula direwang-rewangi monggo ndonga kersanipun paste pentas tenggen kula diparingi tingkas alias terang. Oh nggih, jenengan kan dalang to Mas. Iya. Lah ben terang niki wonten nganune mboten. Ono. Kayak jaman Ya biyen ki jenenge yo. wong ikhtiar ya to. Nah, nggih. Wong aku ki ndonga ra pinter aku ya mung tinggalane naluri mbah-mbah biyen. Nggih. Pokoke diweling-ling kowe kene arep dalang, nek kira-kira kuwi wayahe mendung ben aja tiba mendunge iki syaraté siji. Napa niku? Sawete bojomu balang nang gendeng. Terus berarti nakno-nakno? Heh. Nakno-nakno? Iya kae tak hitung kuwi ketoke syaraté wong ping pira aku dalang ping pira kuwi celana daleme bojoku entek. Berarti bengi iki nakno-nakno? Ah ya wis ki terakhir kali. Mbakne ora nganggo. Lah iki malam ini saya juga disengguyung dening istri dan anakku tercinta. Oh nggih, Ibu Dalang cantik ya Pak Oh Dalang. cantik dong. Bapak dalange ganteng ora kira-kira kaya kowe kok. Iya ngalah, sing waras ngalah. Nggih, niki Nggih. ugi sesarengan nyambut damel kalian NN Production nggih. NN Production syuting Mereka. video syuting Ya, dari nggih. Sukorejo Ulu Jami. Aduh. Ning ndi-endi kok ketemune wong kuwi we. Ora ono syuting liyane apa, Mas? Ora, yang profesional untuk nyuting wayang itu hanya NN. Jos. Tepuk tangan untuk NN. Nggih, tepuk tangan. Luwih profesional malih yen kula diparingi kaset gratis. Oh iya, aja Kuwi kuwatir. profesional maneng kuwi. Aja kuwatir, aja kuwatir. Dan malam ini, kamu nggih. tahu nggak? Pripun, Mas? Saya dapat bocoran. Ternyata Iya. yang punya bos ini, Mas Karel. Nggih. Kuwi wis ngomong karo adiku, Mas, kula adol rekamane Mas Mangun niku wis entuk Honda Beat siji. Apa iya, Mas? Lah, aku urung ngedol rekamane nyong, Mas, ku. Dol sak wong. Ya. Kowe ta biasa dol daster sak isine. Loh, aku ki wong hebat kok, Mas. Heeh. Wong daster siji, daster ramoh ya, Mas. Heeh. 500 juta kok, Mas, aku Kowe payu kok. Anggo sutra apa kuwi? Daster ramoh kuwi, Mas, bolong-bolong. Bolong-bolong ya. Iya, Apa karena 500 juta. apa karena unik? Ya ora, Mas. Apa sebabnya? Didol sak isine kuwi mang. Oh. Lah kae Bu Ina kae sing pojok kono, Piye, Mas? wingi iki gelung sing mburi iki dinyang 200 juta ra entuk. Diparengke bule 200 juta lho. Ora Kok entuk mboten kok. purun. Ora Lah kok entuk. iso, Mas? Sak gulune sisan. Nggih niki juga malam ini Heeh. terlahir penyimpeng baru. Tepuk tangan buat Mas Ardi Dasun. Ternyata nek dipepetke ki yo iso, Mas. Apik Ternyata apik. ki. Jan. Apik apik. Kok Pak Waridi anake nyong kok. Bangga aku. Eni, Dalam, ngaturake Mas. tetembangan ya, Nduk ya. Cih, monggo. Ngaturake caping gunung ya, Nduk ya. Oke. Beti kendangi bojomu sak kayange. Dasare bar iki prei kok Nggih. dipol-polke ya, Nduk ya. Nggih. Ah, kamu kelihatan langsing sekarang. Aduh, aku tuh memang langsing. Emang baru sadar ya? Kita piye? Mangga. Coba. Saben bengi Saben bengi nyawa nyawang apa, Nduk? kona
Nyawang konang ki mergo terang. Nggih. Sing ngendang penak ya, Mas. Penak. Penak. Kuwi biasa. Wah, sing nendang pancen hebat kuwi ya. Nggih. Tapi akhir-akhir iki rada ora penak, Mas. Sebabe Ora apa-apa. ora apa-apa. Sebabe wingi sing Lho. Kok padha guyu to, Mas? sebabe wingi iki sing ngendang ki ketemu karo penyanyi sing nembange apik nemen sing ngendang. Iya, pancen. Ora, Mas. Nek wingi critane karo aku ngene, Mas. Tak buka HP-ne. Jebolane SMS-an karo mantan. Aku ki ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Ora masalah aku ki. Aku ki pengen tak temokke wonge sisan ngono. Wingi iki bojomu kuwi ketemu penyanyi campursari. Iya, heeh. Nembang sing ngendangi kuwi bojomu kuwi. Heeh. Tembangane iki praon. Heeh. Praon kae pertamane piye kae praon? Oh, perahu layar to, Mas. Yo kanca engki sik gembira. Lerap-lerap banyune seger. Lah pas bar piye? Ya numpak aku ora bayar. Lah kuwi. Lah priye, Mas? Penyanyine iki ngomong terus bojomu oke ngono. Gek-gek penyanyine. Oh, gek-gek anu kuwi penyanyine kuwi. Penyanyine numpak aku ora bayar ngono. Kaya kuwi, Mas. Terus akhirnya- Mana aku lagu-lagu saiki ora seneng. Aja. Lagu saiki iki lagune iki jorok-jorok ora Jorok-jorok ora seneng. Ah, Yen memajang mengkaro janur Iki panggungnya ambruk ora ya, Mas? ora. Ora ya? Ora ambruk ya? Ora, iki yang ini iki aman. Aman ya? Aman. Kuyu. Kejabone sing bentuke kaya bal iso glinding. Oh ngono. Oh, aku tidak, aku kan Ora, langsing. ora. Aku maju mundur cantik, Ora. langsing. Langsing Ora kok. bakalan glinding no. Ora. Kena awak Ya seger. paling ora sing demong kan langsung glundung mlebu jebus. Kowe iki sinden awak seger kowe. Ya iya no, Mas. Seger banget. Seger apa, Mas? Seger du. Seger bong. Ya. Sip. Pacitan Sarwi Oh. Royal lagi. Om Suryan ini ternyata ya penak ya, Mas. Penak. Bisa penak to nggih, jan. Blenger. Ora no. Heeh. Seger no, Mas. Panas udan. Hari anduk, yo diselake. Tarian, iki pinganten nggih, Mas. Penganten iki nggih. penganten. Heeh. Mangan kluweh, Mas. Mangan kluwe Neng ngisor wit waru. ning ngisor wit waru. Mugi-mugi pinanganten kekalih langgeng selalu. Kita katakan Allahumma amin. Donga. Mobil Yaris, Mas. Mobil Yaris Neng Mojo Songo. ning Maja Sanga. Dalange pancen laris, Mas. Iya. Mergo bojone. Oh, aku ora ngomong lho, Mas.
Sik piye? Mobil Yaris Mobil Yaris digawa ning Solo. digawa ning Solo. Dalange pancen laris. Dalange pancen laris. Bojone 5. Bojone siji ya, Mas. Kowe ana bojoku aja memberi hal-hal yang mengarah ke fitnah. Nah, sampean kan sok manas-manasi aku to. Lah engko aku ya bales no, tak panas-panasin. Lho, aku kira manas-manasi aku nceritake yang terjadi kok. Oh, ngono. Iya. Iya, Mas. Iya. Ora. Tapi Jauh dari kata fitnah itu kenyataan aku ki real. menyadari yo, Mas. Wong Apa? bojoku iki pancen isih enom. Lho iya. Silakan mongko nek kena stroke sapa sing ngopeni, Mas. Aku bali ning aku maneh, ora apa-apa. Pancen. Heeh. Wong lanang ki kemliti ora bejaji kaya apa ki. ngono Nek mriyang gitu. Arep medok ning ngendi-ngendi ki, wah ketok iki ben wedokan kuwi wek kuwi. Tapi nek kok kena stroke tele-tele ya bali ning omah. Wong lanang ki aja nganti nek kena hernia iki sing baline sapa meneh, Mas. Iya pancen. Ya ning bojone no, Mas. Kowe kok ngerti hernia ki apa? Aku, Iya. aku ki sinden zaman now gaul lho, Mas. Weh. Internet, Instagram, BBM, WhatsApp. Lah kudune sinden ki latihan nyinden ngopo kowe latihan hernia? Loh, itu kan sebuah penyakit semua orang harus tahu loh, Mas. Oh iya, penyakit hernia kuwi utawa nek cara wong kene iki turun beruk. Heeh. Turun beruk. Ini rata-rata iki pengerawit tahu kena hernia kabeh rata-rata. Loh, sekarang bukan hanya masalah perempuan ya, Mas. Oh, piye? Yang namanya panjak nggih. Yoga niku saestu lho ini Piye, kejadian piye? nyata. Piye? Nek wong lingguh sewengi niku lamun ora hernia yo ambeien, Mas. Pasti. Anjen. Pasti itu, nggak ada yang nggak mungkin ngono lho. Berarti Berarti kowe arep ngomong nek yoga-yoga kuwi nek tuwa kok penyakitan kabeh ngono ya? Loh, lah saiki waktu malam itu harusnya organ tubuh itu beristirahat. Darah mengalir. Lah saiki sinden lungguh ngene, Mas. Ini kan peredaran darah kan ora lancar. Ora lancar. Lah iya. Tapi kan ning ngopo kok kowe manak terus? Ayo. aku ora kuwi kan sebuah kewajiban to, Mas. Oh, gitu. Aku ora bisa munggah kaji yo nyong manak terus. Iya bener. Jarene mah kaya kuwi to. Bener. Nyong ora bisa munggah urung bisa Iya munggah bener. kaji. Oke, kita tinggalkan masalah turun beruk, kita nyanyi lagi. Bojoku tok dolanan HP. Oh, iya. Dek biasa. Kayak kan isi Makanya searching, apakah itu turun beruk? Ngono kuwi. Barang weruh gambar kaya nyong. ora, Mas. Kaya ngono iki tetep tak tresnani. Oh iya. Mas, iya. Mlakune wis angel kok. Ning mbuh kono tresno aku apa ora? Ora pati ya, ta? Apa-apa aku. Ora pati ya, apa-apa, Mas. biasa. Bojomu seneng kowe iki syaratnya siji. Apa, Mas? Posisi tidak sadar. Mendem po? Mendem ya. Iya, ya ora apa-apa. Ayo. Panas utian utian panas aleng-aleng. Kayak Mas, penontonnya sik ning kono akeh banget iki, Mas. Halo. Kayak ni lover Mas, kayak Mas ning kono, Mas. Kowe pengin, kowe bayaranmu melu Mas Mangun piro kowe? Aku. Heeh. Nah, aku ya 3,5 juta, Iya. Mas. Pengen tambahan dadi 5 juta ora? Pengen, Mas. Nyebrang ometan ngono. Panas utian aleng-aleng. Heeh. Capi. Heeh. Gunung. Anenong ning enong ning nong. Goyang Yang di sana yo. Goyang. Apa artinya malam bila tak berjumpa dengannya cedut dan Ape. Oh iya. Sip. Ya iki ambeyene kumat biasane. Wis iso moto-moto. Aku, Mas. Iki jenenge sedet iki ngene lho, Mas. Iya. Ya, ngono lho. Nek nggon joget ki yo ya, iki bisa, Mas. Iya nek ya aku Ngono nonton lho, ki lho, Mas. Mbah Marno nganti ora wani melek ki lho. Mbah Marno ku yo seneng hiburan Apa ya? ngono Oh, kuwi iya, yo Dek. padakan. Vitamin kok ya. Vitamin no. Paling kae sing gampang kae wis mungkur kae. Kayak ora mikir apa-apa nek kae iki. Nu kenites Mbah kene. Ora mikir iya kae dilomane kan nguyuan. Nguyuan terus baru ki munggah panggung dredeg. Ngene iki.
Heeh. Ayo, ayo. Nadyan wadon sarta Ole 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 ole. gumun arep pacul goang lho Mas. Nang apa? Jan saiki hebat ya. Yeah. Atase bule Ina lho Mas. Yeah. Bule Ina.
Iya. hae. Aku seneng banget loh Mas. Oh iya. Heeh, Jan. Matur nuwun golek cinta. Ngiras pantes ngisis kelek. Jan, kompak ya Mas? Oh, Pak kuwi kan nek koyo ngene terus kan kene kan ledes. Kompak iki, paling ora bar bodo 3 sasi full iki. Oh iya, iya aja kuwatir. Alhamdulillah. Ya, matun. Ya. Sakar bisa. Matur sembah nuwun diajeng Menika ini. sampun caping gunung Kang Mas. Nggih. Menika sampun para yoga. Pada-pada. Matur nuwun. Lenggah sidon please. Bocah kok iso kaya ngono ki lho, mantune Mbak Warga nek neka-neka. Untuk selanjutnya setelah Eni Sekupi kula nyuwun gongan kaliyan adi kula. Nah iya. Eka Bancet. Nah iya. Ayo Eka Bancet. Katuran jumeneng ya Eka Bancet. Ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam malah mimik susu perawan. Waduh. Enak ira kaluan asik. Susune perawan kuwi. Susu sinden rasane kaya apa? Kaya duren. Susu rondo rasane rasa piruwa. Takono lek Joko rasane kaya apa lek Joko? Rada sepo. Wah dalange rada ngerti. Amin. Sing nanggap tambah baru. Amin. Lelengun makan aku ala pitik kalkun. Sing nonton guyub rukun ora ninggal sopan santun dang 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 dang. Oh, bocah kaya walang sangin. Kowe kok iso goyangan karo cekelan kotak iki opo iki? Oh, ini goyang ben bakoh nih. Oh. Kesane iki silit. Kesane iki silit make gudike ngono. Wah, sembarangan. Iya. Kak, Nggih, pripun? ini kita pentas di dekat sungai. Nggih, sungai. Iya, ini kan habitatmu ya kan? Dalam saged habitate kula. Habitat lah Bancet. Lah bancet niku napa peri? Bancet kuwi kecil iki lho, kodhok cilik iki jenenge Bancet. Oh, alah kula kinten nek napa bancet niku. Bancet ki ora kaya peri-peri apa, Bancet ya Bancet. Nggih. Soman wonten daerah Tegal Sari Timur. Tegal Sari, Bos, nggih. Iya. Nggih. Iki dihibur para warga masyarakat Tegal Sari ya, Beng ya. Nggih, ya, Bang. Ayo mengkono ya, Bang. Kuwi kaya kuwi. Ya kaya kuwi. Ayo iki ngaturake gandeng panjenenganmu ki Piyai Sragen ya ta. Oh, nggih. Anakku Bima ki ora turu nek durung weruh bule Eka utawa tante Eka ki joget. Walah. Bima niku. Bima. Niku saliyane kula saged seragenan kula nggih saged etan sithik niku kan ngawi ta. Heeh. Kula nggih saged ngawinan. Oh. Ampun. Iso ngawinan. Jenenganmu nek ngendikan. Nek Sragen ya nyragen. Nggih. Nek Solo ya nyolo. Nggih. Nek Ngawi Nggih kula nggih saged. Apa? Ngawinan. Nika Aduh. wau jenengan kok nganu kok kula nyuwun berkah panjenengan lho. apa? Kula niku bakulan nggih. Oh, bakulan. Bakul kula Eh niki. kowe bakul apa? Bakul tiang. Sampun Bakul tiang. nggih. Lah terus olehmu adol kepiye? Kula tawake sing mriki nggih. Ini guyangan. Wah, guyangan.
Guyangan kene ora ngerti. Terus Kene ora ngerti guyangan ora ngerti. panundan. Nah, penundan kene ngerti. Wah, ngoten iku. Ngambung ngono ae. Nggih. Mbok tawak-tawak iki iso dodol wong iki piye bocah iki? Oh, dadi kowe iki germo to kowe iki? Mboten. Jasa. Oh, jasa. Nggih, mboten nek dodol tiyang niku napa Lah mesti iya. gremo mboten. Ora kudu ya. Mboten. Ora kudu. Niki kula pripun iki piye? Nembang cara seragenan. Nggih. Sagenan. Pertelon pungkruk ya, Nduk. Nggih. Nggih. Metu pertelan pungkruk. Ayo. Urung-urung tekan peramatan soal ini tekan Nggih. pertelon. Bawanana sih ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ben Pak Sudi karo Bu Sini iki ben erna penggalihe. Nggih, Pak Sudi kalih Bu sinten sini. Bu Sini Darsini. Nggih. Sing anu kakung nggih bagus, sing wedok nggih ayu nggih, Ayu. Bos. Oh, kula wau sing pundi to piyantune? Oh. Lah kowe iso ngomong bagus karo ayu kowe weruh sapa? Lah wau kula teng mriku disalami sinten? Dudu kae bakul jenang ngawur kowe. Nuwun pangapunten lho. Heeh. Enggak, penaturaken. Ya. Monggo. Tintinganipun Mas Cariman. Wong arep niting gender kok goleki cekel rebab lali. Ya, Pelok-pelok barang. pelok barang lho. Lagi pelok barang. Nggih. Masyaallah. Swara iso kaya ngono to Kak kowe Kak. Ah, ya Allah. Jenengan seneng nek kula jantungan. Piye piye? Jenengan seneng nek kula mati Oh, to. ora aku gumun swara iso ngono kowe. Jenengan seneng nek kula nusul Mbah Caman. Wah, Swara iso ngono kowe. Ayo Kak. Ngaturaken sugeng dalu dumateng kadang-kadang kula menika wonten saking sederek Bang Larangan nggih saking Pak Lili menika Pak Lili SPD ingkang riyen nanggap kula Mbah Heru Pak Terasana aja ya ugi pepunden kula saking Laladan Kecamatan Ampel Gading inggih menika Pak Rinoto menika inggih nate nanggap kula. Ning di antara orang nanggap-nanggap kuwi durung tau kowe Kak melu wis ya selamat ya Kak ya. terus dereng nate melu kula. Durung tau kowe rak melu terakhir. Salah jenengan teng mriku. Nah, kok iso salah? Lah jenengan dalang kondang mboten ngejak kula. Kowe larang kok. Dalam Regamu larang kok. alah larang Paling ora 15 juta kok ngejak kowe iki kok. 15 juta. Iya. Iku kanggo setahun. Ya rasa nesu, kowe iki nek nesu manis lho Kak. Ah, Ah, kula mboten ketok raine men manis lho. ayo kowe pancen luar biasa. Jas. Ah. Ayo. Tak rewangi anggrek Wah. rapat Iya, terus rantene pak sotan bangke sing kok ya apik. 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 Anu. Jas. Seneng Kak, tak tambah yuk Kak ya. Nggih. Nuju prana sayekti. Nuju prana sayekti.
rasa Rasa cundha nyala petek saiki wis. Nyadang candanging karsa mangka nyata wis Wis. bisa gambah was cunduk ing Jos. Jan apik tenan. Sip, sip. Aku ora ngalem suaramu ki ibarate uyuh kuwi uyuh bening. Pripun? Yo bening. Pripun maksude? Lah iya. Lho uyuh sehat ngono lho. Kowe uyuh mbok tirta wening kok pripun uyuh niku? Lah nek Tirta ora paham lu wong uyuh ngono kae. Arep ning ndi Kak? Arep uyuh ngono kae. Arep ndi Kak? Arep Tirta, ora ngerti. Kowe iki bocah cilik semono nek nguyuh kok ya suwane kok iso seru. Oh jenengan ngematne kula. Lah mau kowe mlebu ning WC genah. Wis Pak kresek. Wah niku mau udal kene apa niku sampah teng mriki. Oh nguyuhi plastik to. Oh. Tak kira kok uyuhmu kresek. Kaya orang-orang ini. Pertelon pungruk ya Nduk ya. Nggih, pertolongan. Diaturke kangge Mas Cus nggih. Iya. Ya, nembang sing apik kok tak kei duren. Pertelon pungruk kok kadang. Sawang Pak sawang kembange kampung apik. Jos. Ya. Neng pertelon Oh
Di sawang. Sip. Ibu-ibu, bapak-bapak sedayanipun. Kula suwun panjenengan saipun mungelaken HE nggih. Sedantenipun mungelaken apa? Kaya manut ya, Bos. Heeh, kowe dadi bulurah ngono memper kok kowe. Kok menika supporter kula mboten supporter kathah niki, Bos. Ya, supporter. Lah nggih, ngenten niku. Supporter. Nah, baleni. Supporter. Karepe cangkemmu lah. Kompak niku kandhane penonton niku sopan santune ra umum ra ilok, Bos. Aku gumun lho. Wong semene akeh kok iso nonton kowe kabeh ya, Kak. Lah nggih to. Guyub rukune jan jos tenan kula acungi, Bos. Ketoke ning ana wong siji sing ora nganggep kowe, ora gelem nonton kowe, Kak. Sinten, Bos? Liyane mandeng mrene kok mandeng ning kali. Pundi? Wong uyuh. Ayo, Kak. Supporter. Supporter, ayo. Nang portal. Matur sembah nuwun. Jan bocah. Cak kok ayune kaya ngono gitu. Lah Pak Dune ben ora nambah ayu. Jaluk duren ora kowe? Teh, pundi? Sak pongge gelem ra? Pongge niku napa? Siji. Siji tok Lho, gratis kok piye to kowe? Oh, sesuk tak bagi siji aja kuwatir ya. Nggih. Tapi sing kolesterole dhuwur aja wani-wani, nggih. Bocah semene iki sing kolesterole dhuwur kuwi Eni, Bule Ina, terus Maria, Fani. Eka kolesterolnya ora tinggi. Cuma tensine rada dhuwur aja Kak wis. Wis aja ya. Ketek kok ora seneng karo aku ngono. Perkara durane kok terus ora seneng karo aku. Mlerok. Nggih, sak lajengipun. Nah, kula badhe nyuwun kalih Adinda Fani Li. Adinda Fani Li. Monggo diajeng. Mboten nganggeli kok. Ya vanila wis pokoke. Nggih. Mas Nur jenengan gerahe sampun mending napa dereng, Mas? Oh, dereng. Waduh. Langsung no. Nah, itu. Pamundutan menika saking kanca-kanca Bang Larangan ngersakaken jambu alas. Nggih lah duwete kalih sinten? Duete karo anu. Oh, mboten. Om Derma monggo, Om Derma. Oh, mboten. Pun insap to jenengan. Pun sepuh. Derek ah. Wis iso mlaku kok. Aduh, nggih. Jambu alas nggih. Sinten ingkang badhe duweti? Monggo. Nek Pak Wardoyo wis ora mungkin. Ar siap Ar? Ora. Ayo Jos. Ayo kene. Ora apa-apa, ayo. Rasa wedi karo aku ora apa-apa. Ayo kene. Boneka cantik. Ayo kene. Dari India. Ora apa-apa ben cemburu sijine. Boleh dibawa. Boneka cantik. Sur. Dari India. Boleh dilirik. Tak boleh dibawa. Alah kuwi sebagai bentuk protes kena dilirik tapi aja dianu. Ini Jus ini putranya Pak Suryan.
Ganteng ora tiru bapake. Oh, calon Eka tapi Susia masih berpikir-pikir. Kami ngoyo banget tuh aku loh Mas. Barang meruh Fani iki kok terus keblinger kiblate Jus. Langsung SMS Fani, nih kamu sudah punya kebaya belum, tak jahitkan dulu. Ayo. Nek ngukur Fani kan rada jelas dhuwur ngisore, nek ngukur Eka kan angel. Lingkar tinggi bawah samping itu kan sama. Ayo, menungso kok jajaran genjang lho. Ayo tembangnya jambu alas nggih. Nggih. Monggo kanca-kanca pun aturaken tembangipun jambu alas. Ya, yuk. Ayo Jos. Ayo. Masuk. Kelingan manis terus kelingan rapat kemuyung Restoran kasih sayang Kasih sayang kalau patiku lakon jati bojone. Ho! Ayo terus. Usaha terus. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Tresno rasane ngati aku ora kelakon walas kulite ijo sing digagas duwe bojo kata gula ada semut turun rondo aja direbo sumpah ning batin yen pulang tidak dikawin tekate hati ora bakal ganti sumpah ning batin harus hidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jamu walane manis rasane ada bilang tak teni sayang itu bojo nanging aku wis Tresno rasane hati sakno Sing digagas duwe bojo ada gula ada semut turun rondo aja direbo sumpah ning batin yen pulang tidak dikawin batin hati ora bakal luru ganti sumpah ning batin harus hidup semati
jadi bareng-bareng dilakoni manis rasane rasane saat tene ranggane kelingan wis suwe kelingan ramah kasih sayangi Matur suwun Dik Fani kalian Matur suwun. Mas Cusdiantoro. grogi kok Maklum isih bujang isih perawan kok ya. Aku mbiyen karo bojoku mbiyen salaman ku ya deg-degan. Ha nggih. Nduk, apa seneng-seneng kena bajut ki mengko wanci gara-gara ya ngger. Bajut ki lakon luwih dhisik, ya tak dherekake Mak Sumandara. Ingkang biasa ngapake Kawengku sagung jajahan nanging sanget ngiki sang reksikane ko putra sang reksikane ko putra kang anjut saking wiyadi Dewa Sukata marang kang sureng prang Mutani Dumawur mangawur-awur-awuran pengaraning ajurin gong maguru kongso tekaya putulawar panjriting turangga hesti iwen pangapunten pukulen sampun ngantos dados kagiate kali paduka pukulun lho ingkang nungka lampah paduka pukulun
Ulun Mas padake kaya Bathara Indra iki. Kaluhuran Siwa Pukulun. Ana apa kowe nunggu marang lakuku, Indra? Wale-wale punapa kula dipun utus kaliyan Rama Pukulun Bathara Guru supados anggenipih dhumateng bali paduka Siwa Pukulun Narada. Kowe dikongkon wong tuamu Bathara Guru kon ngari-ari rasaku. Ih, kaluhuran. Upama aku wis klakon panca indriyaku banjur ngarepe Bathara Guru wong tuamu apa Hendra? Badhe dipun kersakaken supados kersa kundra wonten kahyangan malih sampun ngantos ninggalaken kahyangan Suralaya Siwa Pukulun. Hendra, kula wonten dawuh. Saiki ora ariken rasamu. Nadyanto kowe umure durung kaya ulun ning tak kira kowe iki ya dewa. Mongko dewa kuwi nek karo menungsa derajate sak dhuwure menungsa lumrah. Kaya ngapa sing dadi gemaling rasaku, kaya ngapa sing dadi pinggete rasaku. Apa enek? Iki mau ora mung nganggo pasemon ning nganggo tembung sing kasar. Aku ditundung saka kahyangan Suralaya. Dianggep yen to Bathara Narada kuwi ora pecus. Aku dianggap ora bisa ngembani marang Adi Guru. Mongko kowe ngerti dhewe, aku ora kok ngluputake, aku mung ngelekake marang wong tuamu ya kuwi Bathara Guru supaya ngene dadi panguwasa. Aja sok sapa sira, sapa ingsun ngendel-ngendelke isih dupeh nyekel panguwasa. Mudeng. Pukulun piye? Panjen saestu kaluhuran dawuh paduka Siwa Pukulun nanging monggo dipun penggalihaken malih ingkang kanthi wening. Paduka menika salah sawijining titah jagat ingkang minangka wakile para kawula menawi gampil paduka menika nuruti dhateng hardaning nafsu. Saged dipun wastani bilih paduka menika dewa ingkang boten asipat jawata. Ah, bener. Omonganmu ki bener. Allah tanpa rupa Bathara Narada ki wakile para kawula. Ulun iki dewa. Lah, saiki aku tak takon karo kowe. Anane Bathara Narada, Bathara Indra, Bathara Guru, Bathara Brahma, Bathara Bayu, Bathara Penyarian. Dadi dewa kuwi sing diwakili sapa? Ingkang dipun wakili para kawula. Yen pancen kowe rumangsa makili para kawula, terus iki mau sing padha dianggo regejegan, sing padha nganggo bantah, ki sing makili kawula ki sapa? Sing makili keluarga ki sapa? Ayo, pangsulana. Kowe mau rak ngomong yen to dewa ki wakili para kawula. Kira-kira Bathara Narada ki mau makili sapa? Yen wis gelem dadi dewa kuwi pengawake para kawula, makili para kawula, tindak sapecak, laku sejangkah kuwi kudu minangka cerminan mewakili marang para kawula dasih. Apa enek wong Bathara Guru dupeh nyekel panguwasa kok kepengin megatake Janaka karo Dresanala ki lah apa kaya ngono kuwi? Apa kaya ngono kuwi jenenge cerminan sipating pemimpin? Iya. Lah nek aku ta rumangsa aku biyen dadi dewa kuwi sing milih para kawula. Klebu Janaka lan para Pandhawa, klebu para titah sing ana Madyapada kuwi biyen sing milih aku. Mula aku dadi dewa. Mula sawise aku dadi dewa, aku kudu mikirake apa sing dadi pangresah pangresulaning para kawula. Ora kok banjur aku iki etok-etok wuta, etok-etok budhek nadyanto kawula aku padha jerit. Ayo. Saiki aku nanting karo kowe. Kowe dadi dewa kuwi makili keluarga apa makili para kawula? Kula makili para kawula. Ora, kowe ora makili kawula. Kowe makili wong tuamu ngono kok. Ayo, saiki kowe ora kitang sithik rasamu ana rumangsa salah apa ora? Inggih Pukulun. Blaka Suta kemawon nadyanto mboten kitang sak pelik raos kula menika rumangsa nandhang lepat. Sebab apa kok kowe rumangsa luput? Labet kula mboten saged ebah. Keneng apa kok kowe rumangsa ra iso obah? Labet kula ajrih kaliyan panguwasa Rama Pukulun Bathara Guru. Lah iki jenenge kowe wis ora mbelani kepentingan rakyat, kowe mbelani kepentingan golonganmu dhewe, ya ta? Iki tanda-tanda rafik iki. Kowe gelem kabeh sak perintahe Bathara Guru mergo kuwi bapakmu, mergo kuwi pepundhenmu. Mbok salah, mbok bener kowe mangkat, aku takon karo kowe. Kowe dewa, kowe duwe nyawa apa ora? Nggih, kula gadah nyawa. Nyawane dewa kuwi
manjelma dadi apa? Manjelma dados alam pikir miwah rasa. Nek kowe duwe alam pikir, rasa lan makarya, keneng apa kok kowe kaya watu? Dibalangake ngalor melu ngalor, sambat ngidul melu ngidul. Kula pados slamet. Oh. Lah iki. Golek slamet men jabatan ora dilorat ngono ya. Ora wani bersuara demi kepentingan rakyat ngono ya. Inggih. Nek wis kaya ngono terus karepmu apa? Kersanipun taun ngajeng kula dipun calonaken malih. Wah. Iki kojer iki nek pemimpin-pemimpin kaya diapurmu iki. Indra. Ora sandata kowe nungko marang lekase Bathara Narada. Kowe malah kewirangan kowe. Upama sekti kowe iki mung sak uyuhku. Pamer kadigayan kowe iki mung sak kuku irenge Bathara Narada. Ora tanpa guna kowe ngalang-alangi marang lekase. Ulun. Wis kowe baliya. Kowe baliya. Nek kowe kira-kira duwe rasa pangresa pangresula. Margake baliya ngeninga ciptamu. Kira-kira kowe mbelani bapakmu kuwi bener apa ora? Bapakmu arep megatake wong omah-omah. Sakarepmu. Kowe kudu eling dadi dewa kuwi minangka pratuladaning para kawula. Becik ketitik ala ketara. Sapa sing miwiti cidra ing kono wahyune bakal sirna. Gene kowe iki ya mudeng tembung kaya ngono kuwi. Tunggak paru Narada ora bakal melu-melu. Aku iki arep nyetake. Ngiras pantes lelakon iki arep tak tonton saka kadohan. Aku ora ado-ado saka kayangan Suralaya iki. Iki kira-kira mengko Bathara Guru tega misahake Dresanala karo Janaka apa ora? Aku kepengin buktekake jane Gusti Allah kuwi ana temenan apa ora to? Gusti Allah kuwi kira-kira ana tenan apa ora? Mergo jare Gusti Allah kuwi sipate Maha Welas, Maha Rahman, Maha Rahim. Gusti Allah ora sare, Gusti Allah nitik marang kawula sing lumaku becik lan marang kawula sing lumaku sing ora bener. Tak tonton. Nek lelakon iki kok kelakon megatake Janaka Dresanala. Terus sak lawase Janaka pisah karo Dresanala. Wiwit iki aku ora percaya yen Gusti Allah ki ana. Ning kosok balen. Nek nganti lelakon iki mung arep dadi srana, melehke pejabat sing ora gelem nglindhungi kepentingan rakyat. Ing kono aku lagi percaya